kopi ya biya. Bokat tuku uang wak. Ngolok ke sirak. Ya pengen kopi si Sandi. Kublak. Tapi tukune aja ning telilis aja keparekel. Si telilis dagang. Dagang. Ning darsem ya aja. Tukune ning pangkalan pari. Terus sing kene nuju ning pangkalan pari aja numpak motor, aja numpak mobil mlaku bae ya bi. Bentange mambak kebun tebu. Nah, bokatan bibi satem duwe receh talangana dikit. Oh, jadi aku dikit dingin. Iya. Gampang. Iya, iya. Si to pokong lek. Awas ning pangkalan pari tukune. Lah di satem miang tuku kopi mlaku bae. Iya. Tapi kita dengan narasi les nganggur di kuding, anggur besat, besi tombok. Ya wis lah bagian ada ate hujan sama tombok dingin. Mana mancing karung tem. Apun teni Mas Ayu. Nggih Mas. Apakah sedih goras salah pandelan? Apakah nih Mas sekar kedaton anggur mesari? Loh kok sampean weruh Mas? Dadi bener sampeyan iki Mas Ayu Angrum Sari. Nggih leres kula Angrum Sari. Anak seorang sultan. Pangestu. Apunten iki Mas Ayu. Pilih wonten isun iki salah lebutan isun iki njaluk maaf. Nami kula Suta bocah sing Pekandangan. Mas Suta? Iya. Saking Pekandangan. Bener, Ika. Ari Pekandangan ku wilayah di kuno Mas. Lamoni Mas Ayu penuru. Bakas singaran wilayah Pekandangan iku anane ning kawasan Dermayu. Oh, aduh ya Mas ya. Aduh saking wilayah Dermayu sampai saat saiki anak ning wilayah Cirebon tentune duwe maksud kelawan tujuan. Emang isin anggone tujuan iki Mas Ayu? Tujuane arep apa Mas? Tujuan isin pengen pisan tumrap paning pendopo istana Kesultanan. Isun iki arep ngadiri rapat akbar angwakili Rama Jebuk Angrum. Tapi mengko dikit ya Mas ya. Yeah. Angrum Sari masih pengen ngobrol. Hmm? Angrum Sari ki kaget Mas. Toh kenang apa sampean wis weru ning Angrum Sari? Wis weru yen Angrum Sari sekar kedaton. Kula bingung Mas. Punten nih Mas Ayu ya. Bukat isun niki lancang ngomong kelawan sampean. Ari sebenarnya Mas Ayu ini pernah ngimpi ketemu kelawan Mas Ayu Angrum Sari. Masya Allah, ngimpi? Iya. Ngimpi ketemu kelawan Angrum Sari? Bener nih Mas Ayu. Ning sejerone impian mau priben Mas? Ning sejerone impian mau punten ya nih Mas Ayu. Isu ini janji bareng kelawan Mas Ayu. Janji? Iya. Terus priben maning? Janji nih Mas Ayu nerima ningkat terserah isu. Sebaliknya sun rima ningkat terserah nih Mas Ayu. Tapi punten semonoga cuman khayalan impiannya Suta. Maaf nih Mas Ayu ya. Ternyata impiannya sampean bisa jadi kenyataan ya Mas ya. Justru pun kang Mas orang ngerti nih Mas Ayu. Kok bisa jadi kenyataan kepanggil kawan Mas Ayu Angrum Sari. Mas Suta. Iya. Tak akui orang tak pungkiri. Sebenarnya atine Angrum Sari gan pada. Maksud nih Mas Ayu. Kula kagum ning sampean. Kagum? Kula seneng ning tingkah lakune sampean, ning tutur bahasane sampean sing alus, ning sopan santune sampean, ning kelungguane sampean. Kula seneng ning segala-galane. Lamun sampean iki pada prasane kelawan isun Mas Ayu. Mas, kok dikit ya Mas ya? Iya. Ana titipan diwaca dikit. Saking Aa Minan, Aa Minan bareng Aa Toto sing duwe PT Alfa Kencana njaluk lagune Jenitip Rindu Mas. Iga dundang. Oh kin makini sing nembe teka sing Korea. Mantan Korea nembe teka kini Mas. Cuman sayang njaluk lagune ku kitane ku beli kelingan. Lagune apa aja kan Aa? Lagune Ngudak Cinta. Aduh, ana Ngudak Cinta, ana Nitip Rindu. Kira-kira ne apa kene sing diputer? Mama Nendi Mas njaluk Ngudak Cinta maningan. Ayai Adit njaluk Ngudak Cinta. Ayai Dimas njaluk Ngudak Cinta.
Aduh, kanggo A Aminan, A Toto, sing duwe PT Alpa Kencana, jaluk ampurane. Lagune dipending JA. Jaluk pengudak cinta majikan Nome, ayahe Dimase. Srek Dimase ya. Rengokaken ya Mas ya. PT Alpa Kencana, Kak Atoto, Kak Akmina, Iwan Setiawan, kanggo Mama Wawan, Mama Tuan Rumah, kanggo Bos Korea, Mantan Korea, Ayai Adit, Nang Epo. Rasa getu Bayu Sindri Dali
Kula seneng kok ketemu karo sampean. Nimas Ayu. Iya. Tapi sayang ya. Nang apa? Kang Mas mah cuman anak iageng. Nimas Ayu kan seorang anak sultan. Mas Ayu, kula niki bergaul lawan Nimas Ayu tapi kula saat saya kesadar Nimas Ayu. Mas. Aja sok merendahkan diri. Aja sok ragu lan bimbang. Najan kula putri mahkota. Sedangkan sampean sekedar pemuda biasa putra Nengkiageng, tapi kula bergaul orang pandang bulu kok mas. Bener tulus hati nih mas. Setulus hati kula seneng karo sampean. Ini segala ucapan ngedikan nih mas Ayu. Terima kasih nih mas Ayu. Segala tulus hati nih mas Ayu kok. Aduh. Mas. Kini ki wong adang ki para santiwara apa? Masya Allah, palingan anak kebul, Mama Dimas, hari pokok kita tukang adangnya para rombongan. Beli berua kok si anak wong-wong pot udut sampai pipinya kepo. Mendek ini bujangnya kak. Kok dibeluk kita? Di santen. Satam! Satam! Kambio! Satam! Iku bi, dibeluk ning paman. Kang Mas permisi ya wedi. Pokok Tanjung Bangen ning kuwen. Wis seneng. Menalem urusane kula. Sira di Mas bakal tanggung jawab. Kongkon mong-mong. Mong-mong no kayu. Iya. Kenang apa pating grembol kaya ngono. Delang akan bae Mas Endah. Pisah. Tarik. Kader gak kono Mas jauh mangkat bengine bae. Endah jendela deni. Jor. Awane dugawe. Tarik. Joro teka. Tarik. Aja pating grembol kaya ngono kita delengakane bisuti. Bohotan pada cukul. Tarik. GPL gak pakai lampu. GPL. Di sebelah kanan. Kalau aja mas sebelah kanan. Aja pating grembol. Kalau dia bohotan cukul. Aja pating grembol. Diler. Diler. Gak pepe. Diler. Bawa berduk. Bokotan belduk, tolinnya diler, tolinnya cukul. Beli payu tolinnya. Wis. Wong anu ni wadur taruh mendi. Sebelah kene. Lanange. Sebelah kene. Satem. Kun ku masih pating grembol. Yang bu meluar. Tarik. Masa tarik. Dikerik. Si tipis, wajah belduk. Aja pating grembol kayak kon dengar kan ada bisuti kita ada bisuti. Kone kaplek, menang. Aduh. Sudah kerjakan pada keroak gua. Iya, sebelah kene. Satem. Sirak tinggeret si cetap loro. Setunggal. Setunggal kena ngapa masih pating grembol kayak kon? Kesampean. Kayak prangko. Balik.
Aja pati ngerembol kayak mana kali-kali. Misha. Dan sebelah mana ini Mas Ayu ya? Ini Mas Ayu sebelah kene ya, lenakan. Mana? Ngalih. Mas. Pati ngerembol pati. Weh, sajang latihan nih pati ngerembol. Mana? Permendi Mas. Mana? Aku ikut dong Mas. Aku ikut patah roak gua. Mana? Mas. Cemburakan pisan, ikat-ikut. Aku lewat pada keroak. Ya Allah, Bi, dini ngutangnya kita perih, Bi. Barang ada lengakan bocah sing mangkat begini baik kita terus nyeret. Aduh, Bi. Tapi kontak. Langsung kontak. Bibi ngutangnya lara, Bi. Ditulungi. Bi, kayak masalah mangan kita, Bi. Mau nih mangan apa? Mau mangan sama. Kalau kuburi lara saya, kuburi. Aduh bibi, kau simpatik sebibi. Singarap. Ya Allah, penyakit apa ya kayaknya? Penyakit darah. Usah cari put baik tuh, singarap singkuri apa? Goblok. Tolong. Mana bocah mengerti? Goblok. Mama lora pagedangan. Tolong anak kita. Dilengkapi kan pengapa ngelus bocah mah? Dilengahkan kamu ngelus-ngelus bocah. Ya. Nah ngapa sih? Oh kayak ngono. Iya ku. Utangnya lara ya sih. Sendoknya maunya makan segabari ya sayang. Maunya makan segabari. Iya sih. Kulunya. Maunya makan segabari ya sih. Mas saya uang suka dana dengan ngepani segabari. Hahaha. Dolanan mulai kok. Ini mangan segabari beli anu nih mas. Mau nih nang mangan apa? Bisa ada lara beteng. Mau nih mangan batang. Bisa ada ngomong baik gak? Bisa ada lara-lara ngomong baik risih. Kenapa sih bisa ada risih? Mau nih senoknya mangan. Mangan apa semprot? Mangan batang ayam ya. Batang ayam dah. Lesatian baik, bi. Melang di sini kang akan bi. Lesatian baik. Orang apa kan bi? Modar ya los jember. Kita ni modar masuk kikinan cari radione siapa? Anak mangas. Makas. Jember. Arab apa mas? Arab nulungi. Atur neti. Cuman batang selesai. Mau darah. Emangnya ini Mas Ayu kena ngapa? Nah ngapa? Orang apa-apa Mas. Apa kesu ini Mas Ayu? Orang apa-apa betulnya kita sehat buat apa? Sehat. Alhamdulillah. Kesuun ya Mas ya? Iya. Barang di parkir ini sampai betul mewar. Ari barang. Aduh. Anau. Aduh. Ikut tulungan ningan. Aduh mentek. Aduh mentek. Salah mangan maune batang kucing. Meluan kita. Aduh. Aduh. Nang apa su? Nang apa su? Lara. Nang apa su? Lara. Nang apa su? Orang apa? Bokak. Aku lewat nih, orang apa apa? Musuh irak. Berarti tambahnya mah. Apa sih nulungi? Endah. Sadut. Sejen genas sih aku melangkring mene. Sebel nulung nana. Nulungi kuno. Pengen ditulungi siapa satem? Pengen kok. Sapa ngotak gua mana gal? Tuh ditolong kita. Aduh, cek satam gua. Ah, terus baik. Jember. Kledokan baik pak, kadergawannya beli mangkat kuno pak. Ya pada bayar ya enggak.
Ayo satu tiga pak. Awan ini trik trik. Waduh, jaluk balaan sama juga. Misah. Misah. Nok ayo, misah men, nok ayo. Duduk campur. Dodok, dodok. Bulanan kon dodok. Dodok ya. Sing sopan, sing sopan. Nok ayo men. Dodok. Uwis. Lah kok sing sopan santun. Iya. Ni pejabat teras ini. Rongo. Pejabat teras. Pejabat teras. Pejabat sini ngemper-emper. Sekali turun ngemper-emper bakal kawanan. Langkah sopan santun ini langkah adabe. Ngadek banyak kor pejabat. Dodok! Dodok, dodok. Kita ini dodok. Dodok. Dodok sih mas. Ah, aja nih mana. Misa. Mas kita ini sebelah ini ya mas. Iya. Sing penting makaton kan. Sing pada sopan. Buru beli anak pejabat teras. Anak pejabat yang punya wilayah, yang punya daerah teritorial, enggak ada yang sopan. Bro. Karo pejabat pada pating jeleng, ya, pating iya. Jelengir. Maka sing pada sopan. Heeh. Satap. Dodok. Kula kendi. Dodok dok. Sopan. Anak pejabat ngadep be sia kene. Langkah dabe. Langkah sopan santune. Cerowoh, cerowoh. Muntap. Kene maning muter-muter kok ada. Seorang pejabat hargai lo. Wibawa seorang pejabat mana? Kanda karo rakyat biasa pada ngadep be sopan. Kirik. Kodok. Hei, laka sopan. Kodok. Kodok. Lu ada kuntilanak kan? Kodok. Hei, kuntilanak. Kodok. Apaan nih? Kodok. Kodok. Pejabat ini dulu. Pejabat. Dodok. Sopan. Ini galang teman si sirak ini. Atau nanti sopan beli sih. Iya. Dodok. Iya. Ini jerit-jerit baik. Cagian. Kha. Cagian. Kha. Jember. Cagian dodok. Kha. Aduh getah-getah pek asal kejembrakan. Cagian kah. Cagian bisa deh. Enak, pada anu-anu motorinnya kita ini belingin dok. Belingin dok, ya bebek. Dodok. Sisue. Jember. Cagian. Brok. Yang kok. Cagian. Bagian, bro. Wis, dodok. Wis. Oh, wis meneng kono ya, ngenteni wae lebek. Ah, kaya wong tali. Setan banget. Mucuk longkoan muni-muni aja. Lah kok sopan santune. Nok. Sirak dikenal karo bocah kunang plak-plak bocah ndi kunu sebenere. Isin bocah pekandangan. Arane Sun Suta. Lamun sampean durung percaya tujuan kula cuma sekedar kesasar. Tujuan kula pengen pisan tumrap paning pendopo istana ing kesultanan sepun sebenere Gusti. Pengen kepanggi kelawan pimpinan aneng kesultanan. Ku tujuan kula. Suarane gede serah temen nok nang apa sih? Siapa mau kula Suta? Kula bocah pekandangan. Tutu bocah pegedangan kula bocah pekandangan. Oh. Mas, kita kira gendong kau di bocah wadu di dunia kau ini sampean. Sampean ke moni-moni bae. Menang coba. Beli ngoka kendaraan. Siapa mau? Hah? Arane? Kula Angrum Sari. Masa iya pamanku beli beru. Ngeluk sampean mah. Masa iya masih takon bae. Kula Angrum Sari paman. Tulis sampean ku lagi apa sih, aduh bengikin ku galak teman paman. Aja lo galak, baka wong galak ku paman. Mantahkan ilang gantenge. Masih takon bay, pantes wong beli kenal. Sapa? Kita lagi ngaku nih buat salah anak, aduh. Jember banget si sing wadon ditakoni sing jawab lanang, sing lanang ditakoni sing jawab badon. Aduh, ngelarang weteng temen ya. Lah kasih pecah. Gara-gara makin baik. Gara-gara mabatang ayam baik. Satem. Sirak ditugas akan ngisin kongkon apa? Kongkon manjak. Kongkon abu bonang.
Lanang wadon lakasi pada termasuk satem tahat mitakoni buat saya dan ngesel sing jawab. Bubar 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 bubar. Mana. Nang bubar je nang. Enda aja pada nonton maning pada bubar je. Sira. Mana ngali. Mau ah kita ni masih pengen ningke. Acak akan lewat kebugi pisan. Mana bocah wadon mana. Iku urusan bocah. Bar dayang yang ngantuk. Aduh. Ya Allah. Bubar. Mana. Ngali. Ya lo kayak. Pada kita ngali ning jumbleng wong tanpa permisi manjing karang kurunge wong sapa mau sida nami gula suta bucanti gula buca pekandangan kandang bebek sanes pekandangan ku aran alamat utawa desa Gusti. Termasuk ke wilayah ndi kuno? Wilayah Dermayu. Oh, wilayah Dermayu. Nggih. Duh siraki manjing meniki tanpa permisi, apa siraki beli sekolah ta? Maksud sampeyan kula sekolah Gusti. Sekolah nune mah. Nggih. Kapa wong sekolah iku ngerti bisa nulis bisa baca? Setitik kula bisa baca kok. Bisa nulis? Bisa. Si sebenarnya kapa wong bisa baca, bisa nulis ning jabaka? Ning pintu gerbakan ana tulisan. Oh, maksudnya tulisan sing warane abang? Iya. Sing ana tabele tulisannya gede-gede, kula sempat baca. Apa onine? Selain orang dilarang masuk. Nah. Tapi punten Gusti, kun kan bahasa Melayu. Tapi bakabak jarek kula mah sejene wong blon oli manjing, termasuk kula kan wong, dadi kula manjing Gusti. Jadi tulisannya apa kanak? Selain orang dilarang masuk, berarti kanggo nang satuan baik hari boma oli manji. Selain orang dilarang masuk, karena kun rasa dadi wong dadi oli manjing. Kenapa kita goblok ya? Oh berarti kan kat tulisannya jeblok. Anak sing jeblok kak kudu barangan. Orang jeblok anak sing maret ireng Gusti. Anak sing maret ireng. Anak sing nutup. Sing berkepentingannya ya? Kayane mah. Selain orang yang berkepentingan sebenarnya dilarang masuk. Duh, sidaki sebenarnya kira apa? Lamun sampean percaya kula iki pengen pisan tumrap ning pendopo istana, cuman kula iki ora uruh arah dalane dadi kula kesasar ning Taman Sari. Alah, bullshit lo. Bener Gusti kula boten bohong kok. Ora bohong? Nggih. Tapi kenapa karo do kayu arung sari amplak-amplak apa? Kula cuman sekedar kenalan biasa, reh ning kula kepanggit tanglet ning Taman Keputren. Awas hati-hati ya, sing aranane arung sari mau ke sing karo sirak kakan mbok coba tenau kah? Nggih. Delak maning ngarepan dikawinaken awas. Kula uning Gusti. Khawatir bokatan apa-apa, bokat terpitna sirak bisa diapak-apakaken sirak. Tapi kula boten berbuat napa-napa kok. Temenan? Nggih. Ya wis sari mongkon mah. Sir tujuane utamane pengen ketemu karo siapa? Kula pengen pisan tumrapan ning kesultanan. Oh, pengen ning kesultanan. Iya. Wis ora usah masih mending balik. Maning. Tapi kula penting mengko dibendo ning wong tua kula. Wis ora usah tak sampe ka kanang isun. Kini iki perintah Rama Gusti. Pada bae sing penting sing karoken. Karo Prabu Kaloran. Prabu Kaloran, Prabu Utara. Ya Utara jare bahasa Indonesia jare wong ane mau kaloran. Ah iya. Bakal dikawinaken. Cuman sing sebenere medut ari kudu ngomong sedurunge Prabu Utara dikawinaken terus maning bocah nongol mau demen. Kita ge sebenere ba demen dulu. Ya iya gua duluan ya. Ya gua duluan lah kalau ngomong mah. Cuman bagaimana lagi ya? Ya artinya ke kita kiwira, kita keisin, masa ya bawahan demeni anaknya seorang pemimpin. Oh, ini lepak kune. Enggak level, tapi singarannya cinta. Tidak memandang itu kasta. Ya, iyalah. Beli kelingan kenang apa-apanya, duit karena kaya langsung. Kelingan nang apa-apanya sih. Wai. Kadang-kadang ilokan esuk nongol, wai. Perasaan seger banget. Wai.
kependeleng matane lirikane wah matane bagaikan damar kanginan. Alah iya raine bunder bunder kosi awake bagus bagus be kana kosi wani cilik mentik bokonge kosi wani gede be banget entut le Dut, beli tadi masalah sekalipun artinya itu teh gede. Iya. Tapi ya wong namanya seneng ya. Yang namanya cinta. Wong namanya cinta enggak masalah. Masalah. No problem. Raine bunder, matane delik, beyekane cilik, bokonge gede, entute. Enggak masalah. Lagi sing dikit kok ceritanya kan lagi dodok ning kursi ya. Iya. Kita liwat Noksin lagi apa? Anu Jemas kita kerja lagi midang. Para kandak-kandakan kor kita ya. Kandak-kandak. Pasang eman tas mangan boleh. Bangune mau. Anu Jemas gesal-gesol gesek. Tebakan kita marah kenapa ora ya? Barang dengel. Anu jepuntennya Mas ya kita narapan perlu dikit mengjero. Ya wis unok ora apa-apa. Deket kayang kene barang tangi ku pak. Tit. Barang anu ku lu ngawur di telinga depan kita. Tapi enggak masalah kita. Enggak masalah. Bari sebenarnya kan Kak Ari kudu ngomong mah isi ning kita udah. Iya. Alah, bakan deleng raine. Oh, dadi mengkonon ya. Raine bunder ya, Mas. Dadi Kang Rumsari ku raine bunder. Makane delik. Cukure mancung. Beyekane cilik. Bokonge gede. Ari kudu. Enggak usah didramatisir dong, udah ada orangnya kok. Aku kan kemaluan. Hei, malu. Aku kan malu. Ngomong gunang sing sopan. Ning sukadana ki akeh sesepuh. Mama lura sing pagedangan nyanding. Mamae Iit ya anak. Omongan sing kotor ku aja sok digawa-gawa ning panggung. Apa beli kelingan? Tanggane kita pegatan gara-gara entut nang. Aku nih bisa nih pegatan gara-gara entut, entutnya mulak bay apa? Kalisan. Emang ya, bapak lura relok entut gentut lah. Aja mana bapak lura presiden Amerika berbut-berbut bay. Coba gak, buat saya gak beri kena diwarai. Oh, dari sampeanku mengkonon paman. Paingan dan paingan sampeanku ning Angrum Sariki selalu boral. Selalu ngupai segala-gala Bapak Sadut. Iya. HP kaki taka. Iya. HP sing munine tinglong brangka. HP koros. Koros ndak ulah kawuh. Oleh tukune bocah kien iki. Alah ditokokna kun kala. Terus maning motor. Sing lakas standare kan. Motor Mio sing warnane ijo. Ijo. Oleh sing bocah kien. Najan lakas standare. Iya iya. Terus bakasan sore minggu nokokaken baso segrembolan segrembolan nyasing paman pangeran papa kresek ireng kan kresek ireng iya kresek ireng ah isine baso kana isine ke baso alah baso sing jati barang kana duduk oh sing trisi baso kliwon beli baso kliwon akeh setane oh sing anu bokat sing kono ku nader baso beranak iya atawa basone mamae Tia. Iya. Uduk. Ari kun si baso apa? Sakit mah sekantong kresek ke baso tusuk. Sing sekecos 500. Iya. Sekecos 500. Nok. Apa? Tolong dong jangan didawak-dawakaken. Alah, isin ya. Ya kan malu, aku kan kemaluan. Malu. Masalah baso, baso. Masa baso tusuk sih? Yang ya, agak ya, level dikit dong. Oh, dadi sampeyanku duweni ati seneng ning Angrum Sari. Iya. Lamun bener maningan. Demen ning Angrum Sari. Iya. Sing awit kapan kudu sampean demen kula? Kita demen sing awit senok pengen uruh. Heeh. Sing awit senok keserang penyakit setruk. Lah lah. Penyakit setruk. Sing awit senok pasti semene. Ya punten ya paman ya. Angrum Sari ngargai ning cintane sampean. Angrum Sari banget ngargai lingkat tersenane paman pangeran papak ananging paman lamun bisa mah diganti bocah wadon sejen bae karena Angrum Sari kan arepan duwe laki kelawan Prabu Utara konon demen wong sejen bae iya bagenok kita mah ora anu ora karo wong sejen gak karo sira pengantin bae
ngenteni baik bagian kita ini arepan dua laki ga iya krunya ya bapak sadet ari wong demen maningan iya iya ningan iya wong demen malangka padane bocake kepati wasa ya wis paman kita gelem nerima cintane paman sabar menanti ya paman ya mungkin kita ini arep nuruti wong tua dingin bokat sampean kedulen-dulen demen ning Angrum Sari ente nanak Angrum Sari baka Angrum Sari umure wis 135 oh 135 kelakon karo kita nembe kelakon karo paman pangeran no. Apapun ku beli keot-keot ya, ya oh, jari sampean ini sarep nunggung saking setiane umpama kita ku semene senok 100 pira 100 lawe kita nengentenane wis apa ya kone kan bulan madu ning kota Bali bulan madu ning kota Bali honeymoonan beluntung ya paman ajak paman sing sadar pikirannya sampean iya. Sing eling kudu nremaning kenyataan bokat durung ana jodoh karo Angrum Sari oh konon ora mantak dadi masalah no. Sing jelas artine kita wis mengutarakan apa sing terjadi dalam diri hati wis terbuka lawan kula wis terang-terang ya kula ya wis ngerti nindisiatine sampean ora sabar kelawai nukuna pagi ingin kandungi aran Angrum Sari suara apa itu? Sempatan aku bakal nolong Angrum Sari Pangeran Babak. Wong ana ning ngguri nyelinguke meng mrana. Pangeran Babak, awakmu nganti jaluk tulung, nganti anggugah marang ketenangane sekabeh kadang pinangeran. Wonten kejadian ingkang punapa marang pribadimu? Pangeran Udin. Iya. Aduh, sampean ku kabaran temen ya. Ya artinya ketepat pada waktu nih, mung cuman beda setitik. Meni apa man? Apa mulane kula artine misi isu jebot saking pekandangan. Arane sapa sira? Kita jarane suta ngomonge. Bocah lanang mau asal saking pekandangan duweni aran suta. Lantas dheweke tujuane pengen artine manjing ning keraton. Pengen dolan lah sing jelas mah. Pengen apa? Pengen anjang sono. Nah, kuwon bang anjang sono jare kita wis ora usah maning. Artine mengko bakal taksem apa? Taksampekaken marang panembahan ratu. Ya wis arek kayong kowe jebul balik bae jare kita nek dadi bocah ki balik maune memaksa pengen mentrok. Khawatir dudu apa-apa. Sanalika mau singaran suta karono kayu. Begitu tepisan nang kita, suta kongkon balik, no kayu kongkon balik juga.
Ternyata begitu mongkonon, nok ayun dongol maning, bahkan takon masih singaran suta mendi, jarak kita nih mangkat kan, mangkat mendi balik tak balik, aja sampai kujak kayak koron temen, ya wis, borong lagi enak-enak isun kandang karo bibi santem termasuk kenar nok ayu, dongol anak buta, gede banget aman. Wujude rota denawa gede. Wujude rota denawa sampai nok ayu digawa kenang buta malasan mah nok ayu anggrum sari ketulung-tulungan waktu mau ngomongnya bibi sato. Iya. Tolong aku pertama. Kedua. Kodoh. Tolong aku kan jember. Sing jelas ngomong tulung-tulungan kayak konon paman. Aduh paman, nok ayu sekian digawa kenang rota denawa. Jangan-jangan singaran rota denawa adalah jelmaan daripada si bocah sing takusin nangisin mau. Bisa jadi pangeran papak, ananing paribasa, beli mungkin kali banjir tanpa anak udan saking gunung. Beli mungkin godong pari geseng, lamun orang anak penyakit wereng. Nok ayu angrum sari ilang, ana singgawa, jelas lawan bukti. Singgawa menurut pengakuannya, pangeran papak kaya dene, sudah asal saking Pekandangan. Wahai kadanglan pinangeran, ayo kita lacak ning tempat kejadian, tangkep kaya dene suta. Pangeran, ya. Singaran buta melayune mana gawa nok ayu? Mana ta mana kada? Melakune mendi? Melayune mana paman? Melayune merana bran. Ayo rai, ajangan dikesuen, kita lacak. Ayo tep, diganti nok ayu ngem. Jeket tambah cepet betam. Ora diisan kesake tulis waris bak jadiri ketulis kegawang janji ninggang kegawang masa kunire petak tineponan Kutumu dan arah-arah calon dewa pemerintah lumayan baik urimpe anggur abadah Muji syukur alhamdulillah ning Gusti Kang Maha Kuasa saat saiki iman lan sanyang bae Siti jelajah masih diupain kawarasan sengaja pisan Siti jelajah nyelusuri dalan yang setapak Siti jelajah Siti bilang hati-hati sing waspada lona-lona mulih ning tempat panggone sebab lawas wismi tauna Siti jelajah nyadap ilmu ning wong Cirebon mulane ngesemono isun rasa seneng lan bahagia tikan bulan kang benca ngajaran aja gadis tulis di werni Senajana Siti jelajah sipate wong wadon ananging pengen pisan buktiaken bahwasane wong wadon iki aja sampe direndahaken derajate jaman sekian wong wadon kudu setara derajate kelawan derajate wong lanang Bang putih kiluman sing teliti ati ati dodok pada ende pengadek pada duhun
ning kene Siti jelajah bakal tak buktiaken. Ananging pribadi isun iki sadar lan eling yen bae isun iki duweni kodrat. Kodrate wong wadon nyaman saya wong ayu pantes rupane nepantes rupane. Semestine yen bae ketemu jodoh atawa wis duweni sang suami aja sampe nentang sing menurut sing patuh uga ngebakti ning sing dadi suami. Lebakian isun Siti Delajah rasakaken bersyukur. Sekarukir gambar waktu welan bisa, welan bisa kaya kaya. Jareng pasane Siti Delajah masih nom-noman, perlu waktu kanggone nyadap ilmu sing durung ketemu, nimba pangarti kang durung sehati. Senajan priben bae bagena anak salah sewijining pepatah, saduwur dureng punuk blinyusul dureng mastaka. Sepinter-pintere wong wadon moal bakal nyusul pintere wong lanang. Ya pernah basi wis lawas apa kuno arep balik ta. Iba pasadut weruan yang Siti Jelajah kiye arepan balik wis tamat cenok mondok wis tamat wis sudahan. Iya ya wis jamane tetawanan ora bapak sadut kula kepisah saking wong tua. Jareng basane ki ilmu iku lebih penting tenimbang ning segalane. Ya iya. Ku mulane Siti Jelajah rela berkorban pisah karo wong tua tetaunan. Iya ya. Cuman teka salah sewijining ku aparane kanggo bekal kula ning pondok pesantren. Kin arepan nambani ati rindu pengen ketemu sing dadi wong tua. Iya ya nak. Bapak sadut kian maisun Siti Jelajah senajan nyalira dewekan langka batur sing dadi gunem catur ning dedalan, tapi sun kan artine wis terpelajar bisa kanggone jaga diri. Iya. Supaya isun iki artine selamat ning dedalan perjalanan. Eling-eling isun iki dadi pekelinge sing dadi wong tua pasti ana doane sing wong tua. Bapak sadut kian mah jagate wis bengi. Iya. Priben bae suniki liren sementara. Iya, kok dilanjutaken perjalanane sawise liren. Iya ya nak. Cang ana beli klasak bodol atawa iki koran bodol ki. Kanggo apa? Kita ne arepan gleleng, arepan dodok, arepan liren sedela. Atau diadak-adak pecel lembut. Hari konon kita ne kokon apa? Hari kuning tangan gecek melayu apa? Bae ta. Iya nu nemah mamai di ayai di mas yang jaluk kece ku dioncok maru diantuk kemarang. Kena saking calon tuan rumah bapak sadut mamai Wahyu mimi Wahyu calon majikan wong bango dua jaluk lagune simbar mata. Simbar mata wis ning nok pipit lagi awan kitane ora terang soale mah terutama kanggo mimi tuan rumah mama tuan rumah sing lagi berbahagia selalu minangkane mama Wawan bareng ibu Ija mimine tegar setiawan uga kanggo mimi Febri bok tuane Febri dia boktone Febri singawan diceluke blindongol-dongol ya gonahan dongol mene sedela elet-elet konon supaya ana gambar uga kanggo ayai Dimas sing jaluk diantuk kemarang
Uga kian kanggo sing lagi streaming, nok esih nok wapa, dua janda macan sing ananing Taiwan, bareng Mimi Uut sing dua ayah Jaguar Black, uga kanggo Mamah Mia, Wong Cikarang, uga senggole kanggo grup Laler Ijo, grup leteh-leteh sing ananing Taiwan. Uga kian saking mantan tuan rumah sing kandang haur gabus sing duwe Gevania Makmur, Gevania Makmur bos Rudi bareng Yayu Eliah minangkane mamae Apis bareng papae Apis. Uga Nokwati sing ananing Kuwait, salam senggole kanggo Mime Yati dulur kula dewek sing ananing Singapur, Wong Cipedang kebah lagune kanggo ayai Dimas jaluk pioncok maru dongol maning dongol menek mamai Dimas ayai Dimas baturisun baturisiti jelajah sing dewekan. Kanggo sing duwe Gevania Makmur, mamae Apis, bareng papae Apis. Uga kanggo mamae Wahyu, Mime Wahyu, calon majikan sing bakal dua sayang. Ya turi dalang, kanggo mamae Wahyu. Bapak Nira laris ake wadone halus kenalakan deh Sinta Mas Timan kangge Mas Timan kangge Mas Timan. Gawa mesem rumah sang laki wong ganteng alus tanggo Mas Timan mani Mas Timan kangge Mas Timan sayang Mas Timan bos ayam aja dia berapa Mas bos ayam ayam Gordoya ning duitku kanggo bos ayah kanggo ayah Dimas aja diiringan si ayah Dimas meneh kanggo ayah Dimas bayar gambar meneh dongol ayah Dimas halo temen ayah Dimas pengen
asat-asatan bos ayam, bos ayam. Aduh, alhamdulillah biar santri lanang budal. Iya ya nak kasih. Nyusul kula arep nganter balik kuno bapak sadut. Aduh lumayan kanggo tuku es cendol ning dalan kok esuk maningku ya. Bapak sadut kan mah aja ketinggalan isun arep mulih ning tempat panggonan bok menawa Kanjeng Rama iki nganti ning badan isun Siti Jelajah Rama aja ketambuan Siti Jelajah Rawu. Kerikis pri mari mari grup seri yo rene sirai kaya cekat melu nangisi melu nangisi